suci kula sedaya manggeran harjo eling-eling kita kudu eling eling marang kang maha kuwasa yang panghormatan Bapak undangan yang sampun rawuh salpeting terata kagung Siti Pagelaran buatan sana suantana dalemipun Bapak Dian Kanti Suko renaning penggali rawuh panjenengan sami buatan sana disuning doa suhur setu sumrambah sesepuh pini sepuh adi sepuh dusun mangunan mugiyo Bapak Edian sekeluarga kagungan ajatan nikahaken kang putra tansah manggih honoreh Hayu Widodo kalis ing sambi kala Mas Dadang Mas Dian Mas Dadang mugiyo anggeneng jejodohan benjang sampun mengku pebrayan agung dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah amin amin ya robbal alamin saketo antot runtut reruntungan kados alampai sang nyang komojoyo lan dewi ratih anggeneng jejodohan benjang ngantos sowan wonten ngarsane gusti Bapak Dian sekeluarga nikahkan kang putra siang ngantos dalu mangke diwontenaken suko pari suko diwontenaken langen beksan nggih tayub tayub dipun tata kanthi guyub katindakaken seni campur sari kesumalaras mijil saking gesing kabuh jambang ingkang dipun pakarsani panjenenganipun Bopo Tarsim
lambai tayub dipun kumandangaken sound system audio Karisma Audio mijil saking Puri Semandeng Pelandaan Jombang. Dipun liput multimedia syuting Prima Syuting mijil saking Jati Banjar Pelosen Jombang ingkang dipun operatori panjenenganipun Mas Suroto bocah sing jelonet sak wilayah pelosok. Dipun pancarak luwasaken Prima FM ngegonokan di Gombang 97,1. Bapak Edian ini jane kurang pepek, aku jane tidaki surat mantene wedok cero mantene lanang aku yo jelas iki kok kosongan blong yo selamat ae iki aku madeg nduk kene iki nuk nggone dulurku dhewe nuk kampungku dhewe ora wong aku saiki nuk Sumberaji cekap anggen kula matur kula talib pribadi mijil saking Sumberaji Kabun Jombang kapatah pramugari Pelandang Sampur ingkang badhe saos sampur wonten ngarsanipun bapak undangan ingkang sampun rawuh mbok menawi mangke kekilapan kirang sopan anggen kula saos sampur kula menungso salumrah kita sawantah kepak ing salah kula nyuwun gunging samudra ingkang agung lampai sampur angka sepindah mampah wonten panjenenganipun bapak Mengku Gati nggih panjenenganipun bapak Edian kapureh ngelarai utak utawi buka wonten langen beksan siang menika sabibaripun sampur penghormatan sampur melampah wonten panggilanipun bapak undangan ingkang binarak meja setunggal bibar setunggal kalih tiga sekawan gilir gumantos ngantos purnane langen beksan lampai sampur penghormatan kairing gending gedhog jula-juli ayo cak Sojo wong prasojo mati lebu negara kawis pita
Barat.